Kami sing ngarawipun Gusti kula dados menawi dadha Gusti kula ngaturaken bekti sinuwun. Ya mangkoman ya sing sumpangka yen tos ngabekti marang ingsun pangestuning sing kebatang panomo iki saking ndundi. Wonten dawuh menapa sing Raden Dipaduka parang amroki dhateng patenggan kuling Karang Kadam mriki. Anoman nuju ingsun liwat dari kantor sanduring padukuhan katon Anoman nglumpukake marang Kadang lan Balawanara ana Anoman. Nyuwun sewu Raden, kula menika pinarentah dhateng Sinuwun Prabu Wijaya pinenggaya dhateng Kyai Ismaya. Namung wonten ing padukuhan wigatos kula sareng kayan wigatinipun kawula lumantar Sang Begawan Durna ingkang sawangi badhe mboyong dhateng Kukulun Ismaya. Kelampahan kula Pancakara lajeng mangke bau badhe pocong bakah mila kula lajeng nglempakaken para kadang-kadang Balawanara. Paduka badhe tak pundi Raden? Anoman kados pundi? Ingsun sedya bakal tumeka madyaning Praja Ayodya ngrukunake anggone Yai Barata kang ora gelem aturuntut lan Dewi Lorawangit. Kula dina iki kepiye monggo parang koratan nggone boyong kelawan Kakang Semar Sunggono. Waduh nyuwun sewu Raden. Panglipun badhe gadhahi tangga kaya sabab wonten panang wujuding sapa Kurawa. Iya Sunggono. Aja mundur diguntur ingkang mengkono terus making dadi tindakmu ingsun ngawat-awati monggo kepiye dadi mengko ingsun bakal sabiyantus kondur ngisraken dawuh kabeh Kadang Balawanara kula ayo enggal budal dina iki ngadepi para Kurawa kang putus padha masak bali monggo
ente si penunggu paten nono panunggul apa dosane tunggung tuli sesama aja tindak kuala lah iya bener kandamu wali sumber kedewasaan ayo topak anggere apale seru dhewe lemipil nganti kemeng tangan ini apa terus tinggal adikmu Anamani kok ngerti gambar mesra kowe kongkonan Surabaya iya mundur sing goyang semaraku aku belum mundur ning ana sarate apa gimbal dasmu wah ngece ora ngerti tindake Surtayuda golonganing Kurawa ingkang angka 73 ora mau balamu ki pira dulurmu iki 100 lebih wayang ora iki 100 aku sing 73 iya lho kowe minggat to nek ngantek ora minggat ngembeng ora dicapati meratakan belajar nek tanganku nyampluk raimu Prabu Angka diduk Surtaya cangkeme Oh!
Gincanging alis dari sang maweh kandung sabarang kadulu piye adikune aja rembug Kurawa marai muntuk neng sirah muntuk neng sirah ki piye mau ki satu-satu arep nyekel kethek nyoto Anoman Radiwi dhewe nggawa bala saka Pancawati jan sakeng kapi domoro kabeh. Ngono. Iya. Swatama durung maju malah turu kok nang ndi. Nang kene kok golek hotel Redor iki wae. Kaneng ya? Kaneng. Kang Pamarmo gletaran njaluk banyu. Surtayu semaput. Surtayu to angar-angar. Terus orang yang dipilih panjang Kurawa yang aku ingin telu apa? Sisi foto loro Andriadus yang telu prasmanan lah Kurawa dan teman-temannya kecek ora umum masing cemantel yang tidur barang ora sopan panjang dayanya berbeda di hapus si Dermo Gati kok dengaran orang turu lah Dermo Gati melek seragamnya sesak nanti orang ini ngapunten Mas Mang Pendit Mayang ini gini nyepet-nyepeti ngeripat galang itu neraket tau iya cetok jerat lagi wayangi rasa lula-lula ini serara bung dilulen karena kayak maju piye caranya piye tandanya rasa betangan sidik-sidik aja itu nek gelar nek kompean dan belukan oh iya ya iya kayak nendang mas ya dijual aku pengen dari awak mulai sawi Hadir dulu ya. Kunci-kunci dereng. Ongkol gitu. Gila. Tidak baru sinang riuh kempur. Putra kacang ini.
Satrio mangu-mangu mangun kun kang duhadri manggil leno panggokanin yen tantu samengku sang jauh anak lanang jaban tetuka nyuwun pangapunten yang Penemban Sawata sing sang Hyang Yudha kula dipun utus kalian Siwaraya Tama dipangan apa? Dika sang Penemban Hyang Penemban Begawan Durna kula sunika makem pamalih wonten jibaipun Kyai Semar Siwa Semar badhe paring karampungan. Monggo nggih. Inggih. Ayo derek napa niyang? Selawi kula derekaken. Ampun-ampun lego mambang nalopit manto putu sing sirang ulun lamat Sang Penemban Begawan Durna Anoman kula suwun semene sawetawis padukuhan karang kadempel iku boten papanipun tiyang dedah mriki niku supa dhateng Karahayon. Ampun nyuwun pangapura ya Kakang kaliput inggih nyuwun pangapunten Kyai. Nggih, boten dados menapa. Penemban Begawan Durna ugi Raden Anoman. Gandeng kula niku namung sajuga mungkin badhe boyong kula menika wonten tigang negari antawisipun. Pancawati ngestina kaliyan Ngamarta mila kula kedah ngagem tembung adil. Adil sagedipun ngadeg jejet pirantosipun hukum kaliyan ganja kanthi pekaten Sang Penemban kula gadah panyuwunan. Napa ing dados panyuwunane Kakang Semar? Apa matura? Inggih kados kula Kyai pun miterang Kyai. Sinten mawon saged boyong kula ning serangane kudu bisa mujuti yaiku jejalukan kang ngawujud kekudangan Sekar Pudak Tunjung Biru. Kang yatri sangka pirang winangku ginembet dempet sangat nanging bawono sangat nanging bawono jalurane Sekar Pudak Tunjung Biru mereka wujudipun kados pundi Kyai pun perasaan dadak takon golek ana kabeh sing do pengen boyong karo aku sing iso ngaturake pundutan kembang Pudak Tunjung Biru kuwi sing tak iloni Dika Siwa sampun tiga wentara kaliyan pepunden Pandhawa sampun tiga wentara kaliyan kawontenan Ngamarta ing atasipun nggadahi panjenengan kok mekaten ing dados wujuding panjenengan kula boten leres kados pundi Dara Gatut terus pundi sampeyan iki bocah nom burung temandang kok wis ngresah niku pripun sampeyan Cangkem iki kudu ngetokke kang dadi tanggung jawabe jalukane warga apa jalukane kawula apa anggem mawon kula niki warga Ngamarta sing duwe penyuwunan karo ndara-ndara kula mlebu sampeyan iku lah wong urung ngerti dununge urung iso dicak urung temandang kok terus lajeng bingung niku sampeyan iku satriya cak napa sampeyan nggih pun ta atur kula niki mengke mang aturke kang Wakarsa maka pun tanggapi sasmita nggih pamit kula
iki kanggo titikan kanggo srana anggonku genepi laku nentremke nyang Slasa. Ya muga-muga ndaraku kabeh sing do becik tumindake kuwi do kelakon kang dadi siyane bisa mboyong wujude kembang kudak tunjung biru. Tak entenane sak baline to iki padha boyong. Wisaya Indriyakta sarana rupa pawanga bana margana samirana lan barayang Begawan Durna ngadhep nang tak punapa pangapunten sang Begawan Goryaksa sepisan menika kula nedhi pitulung dhateng Paduka nyuwun tulung wujud apa Kakang Semar gadah panyuwunan Skarpudak Tunjung Biru supados sang isra manggenipun kaboyong dhateng Astina. Kila panyuwunan kula borokan Paduka sangadipun Begawan Goryaksa. Mara Kakisna sapa tak golek ale jeneng itu Skarpudak Tunjung Biru. Bali kesanging sun tinggi Raden Semana unjuk uninga bilih mangke Kyai Semar gadah panyuwunan wujud Skarpudak Tunjung Biru kangge srana supados saged kaboyong dhateng Pancawati mengkono iki ya wis yen mengkono Anoman tak tunggu dhisik nggonku bakal tekan Ngayodya seperti bakal ngupadi jenenge kebang kembang kudak Tunjung Biru ayo Anoman derek modring suwi suwi kula derek Raden